paripta dening Ria Mataram. Ibu pun esuk katon kemelih kaya mutiara ing pasuketan. Aku tansah kelingan ing dalan sapecak sin saben dina ndak liwati bundal lan muli sekolah iki. Ibu nguntapake aku kanthi paningal wening lan asih. Ger budhalo ngundi ngelmu kanggo samu besok. Ibu mung bisa nyangoni pangestu. Dadiya generasi kang nimpunani. Angles rasaning ati, bening lan asih panyawange ibu. Ndak enggo sangu mencaki dina-dinaku kanthi semangat. Jroning batin kersane ibu bakal ndak